Ngantori kaya ngono Dik ya Dik kaya ngono arep jare golek pasangan sing luwih kaya kowe lah wong sing teko petinju lho Dik piye rasane tak goyang mau enak tenan lho penak tenan ora umum lah iya ta yo tanya beda lek karo ngono-ngono kae ono-ono kuwi biasa iki lho luar binasa ala binasa apa tanggape awakmu Dik dalane munggah mudhun munggah turun ning alus ya kuwi ya Allah Dik dalane mangkat ya luwe takut to luwe takut